lah pokoknya. Pak Nur jamu lagi ya, kok tak kandak nong ini kok seneng aneh loh. Kok aku anggar mentir Pak Nur lagi. Mentirnya umat tau mbak. Oh iya. Pulang karo Eka. Nggih. Sip. Iya sip. Oke, sing diuncali kue yondok mang. Iya mbak. Ayo. Dene-dene nek kue kenyang wulan ya 45 aja. Kok iso. Sawe rara pak. Acek Siti ambek Eka kok wulan 45 nek Eka 50. Asik. Mergo nek Eka ambek anduke barang. Apa iku mbak kok anduke mbak? Pijet dok. Pijet. Nek prae ngetoprak tak kon dodol pijet kowe. Oke ya, semoga. Semoga Mas Ari. Elah ya aja ngono ya. Ngono, barnae dok. Satu bang kelas, ya. Ayo mas. Ayo mas. Ayo. Bo, bo. Mbak Ulan kok nyanyi, bo? Ulan, maju. Ayo, bo. Ah, orang usah meletek, kowe orang sakit-sakitin. Di sawer abam, kowe kok nyanyi kelewas. Sidrot pagoda. Thank you.
duwe ngundak sawanan kok. Saya tembang si perawan Kalimantan yang terakhir. Nanti penyanyinya, Mbok. Nggih. Dalem. Campur sarine napa? Lah iki mau ora campur sari kelewas, Mbok. Itu campur sari. Nyidam sari. Nyidam sari. Nyidam sari. Alah alah kok iso monggo perawan Kalimantan. Yuk. Semangga, Jung. Perawan Kalimantan. Sing di penyanyi nih. Penyanyi sing di. Penyanyi. Penyanyi nih. Arek. Susi, Susi. Ayo wis. Susi karo Eka. Susi karo Eka. Duet maut. Susi karo Eka, duet maut. Duete ketot maute aja ketot maut. Yeah.
monggo Cing Ela tarik. Oke. Yuk. Oi. Au. Au, ayo ayo ayo. Au, ora kompak. Asik, goyangi yang tertib. Ternyata tipuan, Bro. Au. Yeah.
ake Gusti Putri ning pepungkuran, nyuwun pamit, mugi-mugi saged panggihan sane sedal, nggih. Pangapunten sedayanipun, nyuwun pamit awake dhewe sesuk nimbal ning gone jakenan, ngalapane ya. Monggo. Ya, yuk. Yeah.
Potongannya gue yang janggel. Iya, Mbak Ra.
luwe wong ayu. Yen sapa dahar? Mboten, Paman. Mboten. Pirang-pirang dina ora rate, Mam. Kowe engko mendak kuru. Saya-saya dadi penyakit. Mboten niku ndur kakung. Am. Suapi. Pun paman sampe to ing gawe lamun kowe ndesake kunjuk waya wis tak cepaki ayo drumbi. Suan wonten kersa panjenengan. Romo, ngantos kula wani marak suan wonten kersa panjenengan. Jalaran wonten wigatos ingkang badhe kula aturaken wonten kersa panjenengan. Sugo matur. Katuran pirsa. Mbok bilih ing dinten sak menika bentuah Bandera Tunggul Wulung ical saking Bandera Ilang. Bandero Tunggul Wulung.
lemah ing kediri. Ngerti sira ngerti bali. Menapa wigatos iku? Yen kowe cukup. Kawe lu jengane Bandira Tunggul Wulung. Kene Bandira Tunggul Wulung ilang. Kawula saking Sitosari rahayunipun wonten
tolan anak kula Rati Manjani. Mila ingkang gantun ing ngreksa bandira tunggul kula mboten sanes namung anak kula pun Rati Manjani. Bapa, menawi ngaten tiwas sang sanget kok pilih ing dinten sak mriku. Bantuah bandel tunggul mulut menika cumondhok wonten ing gunung panggan. Pramila saking menika menawi wonten dangkaring penggalih bandel tunggul kula badhe kula suwun badhe kula aturaken wonten kersanipun Rama Prabu Jayakerta. Oh ngaten nggih kula aturi ngantos sawetawis. Genduk Ratri Manjari. Coba menika. Iki lho ana priyaku ukur saka Praja Kediri Kanjeng Pangeran Arja Raja kang rawuh ana ing Gunung Panggang. Ayo iki ana bab-bab wigati bakal pengen rebutan lawan Sita nggih. Rati Manjari, pancen bener apa sing dadi pangandikane Bapa Tejo Teluh? Sak tenane nganti aku kroyo-royo tengko ana ing Gunung Panggan. Pancen aku diutus lan Rama Prabu Jayakatma keng supaya narwiti aki ilange bandera tunggul wulung. Nah ning ing dina saiki bandera tunggul wulung wis ana ing tanganmu, mula bandera tunggul wulung tak jaluk. Panjenengan suwun. Iya. Nanti mencari. Nanti mencari. Sasampunipun piyambakipun mangertosi bilih anggen kula dumugi wonten ing Gunung Panggang. Menika kula namung betahaken bandel tunggul kula. Nanging sareng kula suwun piyambakipun kelas tanpa kuyat. Yen Pangeran Arja Raja ingkang boten tanggap ing sasmita menika panjenengan. Ajaanipun yen wonten kawadon ing rados kagem kula wau. Enten bab-bab ikan pikanto sikap batin dipun aturaken. Nanging piyambakipun mbok menawi sen jalanan wonten kula mila nggih prayoginipun monggo panjenengan tungko anak kula Rati Manjani. Menawi ngaten kula nyuwun pamit jeneng tambahipun nggih monggo. Yen to saben bar dipangan yo tetep entek. Nene
iki Mas Kloloten kok malah. Kok sabut to pangeran? Apa meneh? Niku lho. Jare. Jare iki nopo? Sing mangan jare to. Lah wong aku menungso kok mangan jare. Yen ora jare njur apa kok hangan? Iki lho. Kowe kok iso bingung aku rasake. Katone gedhe kok malah jebule gedhe kok. Kowe kepengin iki? Iki. Waduh ciloko iki. Kok ciloko? Dadi cetane kowe masrahake Bandra Tunggul Wulung ning sarate aku kudu ngadeni karo kowe. Ngepek bojo karo kowe. Penak to mboten rekoso gampang. Penak apa? Ora rekoso apa? Pripun to? Aku iki saben-saben bareng kon iki tetep rekoso. Lho kok rekoso rekoso pripun? Iya. Budungku iki mesti umat andani. Ana wong nang kok ndek loro budung. Nyatane kaya ngono. Kanten menjani. Yang toko kowe iki duwe penjaluk sing kaya ngono tak kira ora bakal kelakon. Lho kok mboten kelakon? Mergo apa? Aku iki wis darbeni garwa tak kandhani. Diah Paramita iki garwaku. Kon gadah garwa. Iya. Ning jenenge. Iya. Saestu. Heh, heh. Di bojo tenan. Pancet kaya ngono. Kenapa diwayo ya ora apa-apa. Diwayo iki ya gelem. Mateni kok kowe iki. Lho kenapa malah jare iki ngerti apa ora terus manjari? Kenapa? Lara-larane wong wadon iki yen diwayo kebasan lek 1000 loro dadi siji nanti kami sosolan yen ditandingke iya tandingke rasa bengi ditandingke rasa ala kuwi wong kanggo wong wadon-wadon iku yen aku ora kok pengiran bisa kaya ngono malah kepenak kok iso kaya ngono dasare iki wong siji dibagi loro dadi ora kesel ning awak dadi ora gampang rusak ngono ora gampang rusak awet mbulet ta iki apa? Lho, kula ya ora apa-apa kaya to jenenge ora sanggo ora gelem ngepek bojo karo aku ya ora apa-apa. Lho wong lanang ora penake piye nang wedok tawa diwayo gelem nek mung ya ora apa-apa. Iki repot. Ora tak paringke karo jenenge. Upama ora tak tampa ya katon blegruk ngono, ya katon ayu. Ning upama tak tampa terus piye bojoku? Dadi bojo simenan. Dadi bojo simenan nang omah desa ya ora apa-apa. Ya wis trimo. Manut iki kok isih. Ya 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 ya. Yen pancen kaya ngono bakal tak tampa katresnanmu. Aku gelem ngopek bojo kowe. Paton. Bandra Tunggul Wulung tak pas lagi karo. Gampang pun to gampang ya tapi jenengan iki sagot dadi bojone kula gampang. Ning ya ampun ngomong kondo aku sagot dadi bojomu. Pasake dhisik. Ah, ya mboten iso ora apa-apa kok kena srahke nek aku diapusi nek conto. Ora, aku ora bakal ngapusi karo kowe. Ala, Mo. Yo ngapu piye? Ayo pencinan iki mboktekne yen keseneng tenang karo aku lagi mengko tak parengke. Ayo ora kok tak parengke aku ora tau apa-apa yo kecut. Aku kudu mbuktekake. Ono sak tengah ngales koyo ngene iki. Ya panci wonten desa niki ge bakal dunungnya ten tengah alas. Kok yo sesuk-sesuk. Ngenteni yang aku tekan itu malah
Sok kae. Sing jupuk ayam bantu turu. Ayo, dipucuk.